Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dalu punika kita saking RT 03 badhe ngaturaken drama kanthi tema perjuangan. Kanthi irah-irahan Kampung Minus. Nyuwun pangapunten menawi wonten persamaan tokoh cariyos lan papan panggenan ing pamentasan drama punika. Salah sawijining desa kan aran Kampung Minus ana kedaden praktek penyalahgunaan wewenang sing ora pantes ditiru. Para masyarakat lan pengayom keamanan nyawiji kanggo berantas kedadian mau supaya masyarakat bisa oleh kamardikan lan pikanto hak-hakipun. Penasaran piye ceritane? Monggo kita pirsani sesarana. Karena mereka dijaga buaya biaraan mafia isinya pengusaha kongsi dengan penguasa walau sudah kaya masih kurang juga hukum direkayasa. Iki usaha dalam program bagi-bagi wilayah kampungnya dijatah 10 kon. Langsung dengan seni. Ya wis sudah diatur kaya biasane. Ora guyon aku, sik serius. Ya wis, ndang bubar kono. Kok tak lagi apa? Ya. Teman iki bakal cair. Iso nganggo tuku sapi sak kandange. Leleng kae aku. Alah dari pedot, belum mulai kaya mulai tarane. Dasar iki gulus meneh gedene lho, masa iso pedot. Iya, gulunge gede kan sangat telepon. Wis to tenang wae. Program kuwi sing akeh, sik tenang. Terus ya isih arek bangun omah kuwi beres. Sesuk bakal tak jak jalan-jalan, wis tenang wae. Tenan ora? Iya. Ayo, Samentawis punika Bagas kaget mireng kabar wontenipun program punika lan ngabari rencang-rencangipun.
Ya mau gue seliter bukan ternyata gue kaget. Kayane. Ning ngene, Mas. Nek dolani yo. Ora ketak kopi karo banyu-banyu teh kok yo. Tawani. Yo kepiye jalanmu apa donan? Kowe ndek kopi ora? Kepiye? Nek aja duwe kula ya. Lah apa? Aku suka pahit deh. Alah. Ya sampean nopo Mas Randy? Kok biasa nih kae to, kok hitam dulu sini kae to. Aku tak siru juga batu bae. Yo wis tak gawekke teh nang kene. Karo gula. Eh, makan dulu tenan to. Cah, delok cah. Rasane nek cah. Lho. Delok mantenan. Ya wis ora. Nek opo ora delok kan? Muser-musernya tak tinggal apa kan, Guys? Memang, ojo nang. Muser-muser kayak ngono. Apa toh, Guys? Wah, ojo Tak kate kowe kok toh. Ngerti kok kata cah. Ora di paketan paling iki. Ayo. Iki mau aku maca berita program saka pusat kono kan. Nek arah ono pemerataan wine jagung cah. Bunga yo. Ini dhewe iki oleh. Kapan udah? Lah pira itu iki? Sangat wisata ini. Lah ning kongse. Lagi maca ora ngasih rampung ya. Ketok entek paketku. Kalah. Sampeyan ngomongane teh bae. Bindu beno. Yo gese. Ya mana gas tapi gara diramaikan. Allah. Rano gunaku pahit kok. Tapi kuare lah. Wes, saiki ngene. Aduh, pindah nang omah Alika. Kalah kurti kok arep apa? Apa? Udah bibitku tuh. Kapalan, Guys. Itu ora. Aku apa? Kowe pengen ngerti rasa. Tas sing utuh saka karet tekan buri. Ayo, jalan mamu. Ayo. Yo bose, aku tak beres iki nang buri kok tak tusuk nang Dalika. Yo. Terus tenang dong, Mas. Aja kesuwen. Yo. Ayo nang mamu.
gua, Blas. Mau temu ana ora, Res? Ayo. Kayaknya mau di wes tak rasane ya, Blas. Ngene, Cak. Saiki serius. Ada apa? Ning maaf yo, aku mau telat. Ada apa tuh nanti? Setengah anak dene mau. Aku datang mampir terus pulang. Ya apa? Itu bel saka pusat. Ning kampunge dhewe to, Cak. Kebagian 6 ton jagung. Alhamdulillah. Kan ora kuwi. Tenang, balik aku bel langsung. Wis, ngene. Ayo berita ini gage-gage untuk disampaikan ning warga masyarakat. Ben sesuk iki do daftar. Ki benane sing panggilan rapat ning pusat. Yo wes ya ayo dilene kusik. Apa meneh? Aku tak nusul, lah tak nutup lawang gurise kok nek ning apa-apa. Yo, Lho kok tak nusul aku. Ya wes gak ayo hati-hati. Kan nusul ya ora hati-hati. ayo disisan. Rena aja lali digandeng ya. Alhamdulillah, jagung jan apa ini? Wah, ya masuk. Ana kene si melong karo dan cipinan di orang emang-emang. Yo dosa kuwi. Wah. Ini jagung masuk. Kenapa dos? Halo, Mas. Wah, iki done iki ditani. Waduh, belum mau ditani anu sih. Diwangi nota iki. Wah, ono wis foto iki rapi yo. Iki ono rasa beri bareng iki. Sing penting iki foto sih. Ayo, menurut aku ngene iki sing nonton solo. Tangane aku ini nonton. Foto sing apik ben. Ya ayo Mas, ke ayo. Aku wis telat ya, Mbak. Wih, urung telat to. Lalu lu goni bagas kita. Suwene itu lho. Telat-telat iki kurang jam iki nang itu kene itu di masuk. Nagis, warga gede terus. Ayo coba ngomongin ngaset. Kira-kira kepiye warga wis seneng kok ora? Ini balas masalah aku orang informasi kena warga masyarakat ini negara sesok Mbak. Wes ora apa-apa, ora apa-apa. Yang penting masalah informasi jagung ini tak pasrah kowe. Aku percaya karo kowe. Ini wis dadi tugas. Nyampe informasi kene iki bab kene warga masyarakat iki. Sing penting yo mau yo. Awes percaya karo kowe. Informasi kan kabeh masyarakat. Ini sapa? Lah, kowe ora hafal wae to iki nek Jenengan lipune mung Borto ya, Bu. sepilo dhewe gawe 3 roda kae to. Waduh, kok iso? Jangan, kalau ngene kok. Wes. Iki namanya kepiye godaan? Aman, Gres. Pasrah karo saya. Ya, tak pasrahke Mas Bagas, Mas Iban. Dan teman-teman. Iki wis to. Wis to. Wis, ya dhewe dhisik. Kusik. Kok malah dorong dari segi kepiye? Lemen aku beli dhisik ta. Iki lho, dadi iki mek entek lho, delok. Dapat bisa nih. Apa nek cuma? Apa?
apa nyampe gugunane no. Oh, iya, siap. Sik yo. Ya. Abe kerja kota yo. Dan aja lah jangan lagi. Kok sih iki sapa cak? Apa iki? Kayak bae. Ora yo kok bae. Tak Udah ngerteni ojo. Kananku ora jane. Lah kananku kepiye? Angkat dan entek. Kok ojo. Alah, itu crispy ora di sini kan. Asmo. Iki lho, gandel. Delone. Sobat. Kita wis ora. Gantek to. Lah, mosok biasa wae kan, Sobat. Tak kabeh, rumah tetean. Wah, wis tak sekarang yo meneh. Aku ngarep. Wis ana base wae, sikep iso meneh. Oh ya ayo. Aku nak ngumpet lah. Wis ayo wis. Iki mah dong rumpi kabeh sebagai masyarakat iki. Iki yang mau kalau iki yang mau. Lah kene yo cap penting ya urusane. Wis menit ora digawe ya. Apa ndol kudu lewat pedho. Weh,
radio ora duwe. Daripada itu HP gak penting. Siap. Kita ya Allah. Ayo wae. Masih dah kanan-kanan dah bisa berbelit baca aman. Wes, minimal ya dolare. Sesone juga jagung ini mendapat jam 8 ya. Ini bakal merah sini. Gak cetorong. Sampun siap. Jarane sing takon ora ya? Nek ora, aku tak pamit dhisik karo kanca-kanca. Nggih. Nyape nggon-gonane gua angkat sesuk. Ya. Ya wis, tak dhisik ya. Nggih. Pak, ora tek kok ngoke bapak-bapak itu saru. Iki wis kumpul Pak darah tinggi kuwi jan ya. Ampun karena gedok malih to kono. Apa tak doletan? Regonane tak tandur mumpung dhe lemah to ning kene. Aku ora dhe lemah, enggak kok tandur. Wis. Balik wis. Niki dojo seneng sik. Urung karuan jenengmu iki kecatet. Ya, malah anggere babantuan kok glidik. Nek kon kerja bakti lah mangkat iki lah. Minimal kenal karo Pak Demang. Bener. Wes mbuh mumet aku mikir iki. Sampun tibaning waktu pembagian Yune Jagung. Masyarakat kantor antusias. Nanging Randy kaya-kaya ndeleng ana kang janggal lan banjur ngajak masyarakat kanggo nglaporake dugaane marang pihak kang berwajib. Wah, ya banget. Diane. Diane kan nyambut gawe ini tuh. Sama semua nyambut gawe. Kok saya tambah, gak sabar pengibar. Anakku tambahnya kayak gini sih lho, Bang. Apa ya, Tan? Apa ya, Gong? Ini apa terus Terus tek. Wes. Oke payu kayak gitu. Iki saya ngeteni di situ belum. Ada gemerah. Weh, ada lampu-lampuan ini sing tertib. Asa awal. Mualah kayak kita wong iki. Pengen tetap tenang. Gaya. Panggilin bapak siji ya. Ayo tak pakai tukang jin. Weh. Rahmi. Kacang besar ganti jaga. Margodo. Moga-moga bermanfaat ya, Non. Gentret. Oh, ini Garji. oh. Bermanfaat di masjid. Kakak panggil ora iki. Mas. Bermanfaat. Alhamdulillah, gajah ini
wis do rampung sing bagian aku tak balik dhisik, aku sih akeh urusan. Alah, libat meneh. Oh, kowe iki Tapi itu banget. dadi sih yo. Lah kene ndi? Aku lagi sih akeh urusan masih. Lah bocah melu. Melu. Ya padha bae. Ya kalian jeung sih. Eta bapak jar ditaruh melung kae mau melu oleh ya. Lah iya, kok kaen duwe HP kok. Aku mau ngerti ya, ini katanya ngarep. Lah iya, kurang bener nang iki. Kowe gak dilapor nih mana ngono. Lah kok iki wani? Ya kene bareng-bareng sama masyarakat tak rawan. Kerja masyarakat untuk kantor waktu sing Ya wis gawe rasa sakit. Ayo. Beres. beres. Informasi Pak Jas karo kamu pengurus gerakan ini orang Burung iki dan. Tapi aku lho oleh kabar. Iki sing wis ana titik terang iki dan. Ngomongan laporan dino iki. terus panggilanmu soal narkoba piye? Mas lho. Abot iki dan. Saya ini peredaran narkoba semakin merajalela. Saya ini umat bentuk anyar meneh dan regane murah, gampang bener-bener. Apa kuwi? Gabung topel ya dan. Lah. Ana barang anyar meneh. Wes eneng barang anyar. Berarti iso ketemu karo warga-warga kecil. Oh iso banget dan. Nang sekolah iso kerap gampang iki. Gampang. Cepat. Sekarang. Ya, masuk. Ini mau laporan soal hasil identifikasi kemarin. Ya. Itu terjadi karena adanya pengaruh narkoba dan miras Bang. Betul sekali, Pak. Ternyata setelah peredaran miras sudah semakin keras terjadi. Bahkan jumlah kawasan paru-paru di sana sini aktif, Pak. Bahaya nih ini. Ini, ada. Mulai sekarang patroli kita perketat, sisir sampai wilayah pinggiran ya. Oke, dan Dan jangan lupa sosialisasikan juga kepada seluruh warga masyarakat, khususnya orang tua yang masih mempunyai remaja dan pelajar, untuk menjelaskan bahwa barang-barang tersebut sangat berbahaya. Jangan kita sebagai penegak hukum harus tegas dalam menindak tanpa pandang bulu. Jangan, entah itu dari warga kecil, warga kelas menengah, bahkan sekalipun itu anak seorang pejabat. Ya, Pak. kanan Pak. Monggo, monggo. Monggo. Monggo, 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 monggo.
Pak. Buatan apa? Iki valid iki. Valid. Benar, oke. Coba dicek ulang. Oke. Yakin ya? Mana lagi yakin nih kita? Wis. Nek laporanmu ketapa? Tes iki. Dikasih kabeh, pada bali wae pengumuman dikira kan. Aja pada mati. Anak bodohmu pada teken. Ya jelas esuk hasilnya tenang balik kapan ya. Jelas toh? Wis saiki do bali dhisik. Pak, kalau kalian bawa sendiri. Oke. Yo, sama hati-hati. Oh ya, di bawah baik. Nyala Pak. Aduh, hati-hati. Hati-hati. Kapok bisa. Ya. Ya. Monggo siap. Iki kalau masalah mulai. Kamu minus, mulai minus mulai. Rasa bersabun. Kamu minus ki mesti bayar masalah. Oh, lari kerasa. Baik malah kok mulai. Ini jago. Wah, ya wes. Wes lagi, tolong masalah lagi diusut sampai tuntas. Ya, Pak. Oke, yo. Bisa, ora iso, kudu iso. Yes. Go. Ngerti ya rencana olone wis mulai katon. Dartun gubuh lan langsung lapor menyang kancane loro lan Kidemak.
Darjib karo mlung. Kuwi lakonono apa sing dadi hukumanmu? Masalah liyane tak bantu. Gara-gara sampai kowe pipi. Ora pecah kowe iki. Kowe barang pi lho tuh. Gawe kubur macak-macak bae. Ae saingan ora ngomong piye. Lek nyauri kowe iki. Gedhe bar ngono wae. Repoti kabeh. Kowe barang pikiranmu bergedruk. Gawe. Gendang bubar. Nyepet-nyepeti mataku ngerti ra? Yo alah rekoso ning ora sugih. Untung jamu kuwi tak gawa iki. Yo Jamu apa iki? wis iki meneh. Jamu tolak miskin apa piye? Sing sabar, sik sareh delokan ke lho masyarakate. Isin aku sebagai Demang iki isin. Piye Pak? Aku ki dadi ras do tuku gelang karo kalung ngerti ra? Pikiran gur gelang. Yo manicure wis tak DP. Kudu karo nasi. Wis ora salah ngetek ya ampun. Bojo kaya ngene. Isin karo masyarakat kuwi lho. Aku ra isin. Sik sabar, sik Kon sareh. sabar ku piye? Aku ra iso sabar aku. Ora entek anggere bab. Kowe turun ning jaba awal wedhus ana kucing. Terserah kowe. Aja ngono to. Lho Ora masyarakat urusan karo kowe. Hei, Ora urusan aku. aja ngono kuwi. Isin aku dadi Demang nek kaya ngono kuwi. Akhire Darjib lan Melung diceluk pihak kepolisian lan fakta sing ngagetake akhire kedadi. Ini jago. Dulu, buatan lu Pak. Hasil aku lembur loh dah. Bola Bali tapi masalah nih kampung ini apa Saya tidak. Jika lagi pengen kita lanjut lagi. tapi pangan jagung ya iya toh Jawab oke. ya wes tak cekin laporanmu Moga. kalau ada baru ini apa ngomong karo Pak Jes apa iya takon mulai tersangka nih Oh, nek iku wis ndak. Iki wis bar konfirmasi karo aku. Ono tersangka iki wis di lokal ngono. kalian nunggu rene iki itu wae
gak masalah. Ini bener sih jenenge Jarjib karo ngeluh. Iki aku oleh laporan sama warga. Karo bukti-bukti. Menawa kowe padha nglake mine jagung. Bener ora? Boten Pak. Jujur Pak, tepilih bias ngene iki. Ampun Pak. Ampun. Nggih, kula nuli salah. Pak kula itu Pak. Kedadian iki mau kowe ngomong apa jono liyane nek? Boten Pak, Pak. Sapa kuwi sebenarnya rasa dilindungi weh. Oh. Nah terus wong loro kuwi mau saiki do ning ndi? Iya Pak. Neng omah. Mau baik pripun Dan? Jemput wong loro kuwi mau. Saiki Dan. Ngarep. Ayo saiki to. Yang lalu mau becahe. Ya Dan. Neng kowe. Wingi kekerasan ya do kowe kuwi. Saiki mene jagung ya kowe. Barang-barang iki saiki do sanggup apa? Pakai terus. Duit iki padha sanggup apa? Kita sing ora. Berarti salah. Berarti wong tuamu diremane adol radio karo TV kae, iki kanggo gawe mulpi. Alah, ya wis. Engko padha ketemu karo warga kampung terus ngakoni kesalahanmu ya. Abdor, ya. Proses. Bawa ketemu warga. Ya oke. Oh. Oke, baik. Bocah-bocah iki pancen salah. Iki ya wis ana pala bising. Dan ditindak sategas-tegase. Baker gen jagung sing dirusak bocah-bocah iki. Bakalan tak ganti genep 8 ton. Padha setuju lho. Setuju. Nek wis padha setuju kabeh. Ayo bareng-bareng nang puyung kampung siki supaya iso puyung. Gemah ripal dinawi. Jelas toh, jelas sangat sekali karena saiki diobati sing ketek ya. Hati-hati. Dadi menungso aja neko-neko. Sapa sing neko-neko bakal cilaka. Gusti bakal duga merga sira. Menawa urip sira ora tumoto. Aja sira rumangsa bisa, marga sira ora kuwasa. Aja sira cok jembata, menawa sira ora kuwasa. Sumarang-marang Gusti nyuwun awan bengi, iku dalane urip kang jati nganti tekan swarga. Petenge ati luwih medeni tinimbang petenge umi. Dadi wong aja seneng nyepelekne marang sang padang. Kowe ngerti wujude, nanging durung mesti ngerti sejatine.
Beri tepuk tangan yang meriah untuk penampilan dari kontingen F03. Segala lapangan ingkang kapungkur bintang dasar Lantar tinggal punika bintang wiwitan ingkang lakosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.